Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergabung kembali. Pada video kali ini Pak D akan berbagi cara ujub kenduri untuk 3 hari orang meninggal, 7 hari orang meninggal, 40 hari hingga 100 hari dengan menggunakan bahasa daerah Jawa asli. Sebelumnya, sebelum kita masuk pada konten tutorialnya, perlu kita ketahui bahwasannya dalam mengujubkan kenduri itu jangan sampai kita menggunakan ejaan bahasa Indonesia yang dijawakan atau tata bahasa Indonesia diterjemahkan dengan bahasa Jawa. Yang kedua, kita jangan sampai menggunakan kosakata atau kalimat-kalimat yang lebay atau berlebihan apabila acara tersebut sederhana, kecuali bila mana acara tersebut pada forum yang orangnya banyak atau forum-forum besar, maka ya sebaiknya kita pun sitok loro atau satu dua kita menggunakan bahasa Kawi. Namun yang terpenting adalah bahasa kromo inggil. Itu pun dalam menggunakan bahasa kromo inggil jangan yang terlalu atas atau jangan yang terlalu lebay ya. Nah, suatu misal ada kata seperti ini. Nyuwun sewu kawula badhe kepareng matur dumateng panjenengan sami. Nah, kesalahannya adalah kawula. Seharusnya kata yang diucapkan itu adalah kulo. Apakah bedanya kawula dan kulo? Kalau kata kawulo artinya kita sedang berhadapan atau kita sedang berbicara dengan penguasa atau pejabat. Kawulo artinya itu kita, dan kawulo itu serupa dengan terjemahan hamba. Tapi kalau kulo adalah saya. Contoh yang kedua yang perlu dibenahi. Bilih ing wekdal punika kula ngaturaken matur sembah nuwun tanpa upami dumateng panjenengan sami atas rawuhipun. Nah, itu salah ya. Jadi itu tadi adalah ejaan bahasa Indonesia atau tata bahasa Indonesia yang diterjemahkan dalam bahasa Jawa. Yang benar, ing wekdal punika kula ngaturaken matur sembah nuwun tanpa upami bilih panjenengan sami sampun kersa rawuh wonten dalemipun Pak Jo Dumbleh saperlu sekian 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 dan seterusnya. Baik, itu saja tambahan, dan sekarang kita masuk pada konten atau cara ujub kenduri. Nah, untuk ujub kenduri untuk orang meninggal 3 hari, 7 hari, 40 hari hingga 100 hari, sebenarnya tradisi dan menunya itu sama. Pembedanya adalah di saat kita nyiarkan bahwa itu kenduri itu hari yang keberapa, jadi sama. Karena menu yang disediakan itu pun sama. Di antaranya satu adalah ambengan, atau dalam bahasa halusnya forum kenduri itu dinamakan jenang sepuh. Terus yang kedua adalah golong. Golong itu nasi yang dibungkus daun pisang, nasi putih, atau dalam bahasa forum kenduri itu adalah muli metri. Terus yang ketiga adalah tumpeng. Kita semua tahu tumpeng itu buceng, nasi yang dibentuk lincip kerucut itu namanya tumpeng. Terus yang keempat adalah jenang sengkolo atau jenang abang. Biasanya jenang sengkolo itu sepasang, satu berwarna abang dikasih gula merah, dan yang satunya lagi jenang putih. Jadi yang jenang putih itu tidak dikasih gula merah. Baik, langsung saja Pak D eksperimenkan atau Pak D ucapkan. Tata caranya adalah seperti ini, Anda simak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur kula badhe nyela atur bilih pinangka sesulihipun Pak Jo Dumbleh. Saya ulang ya, ada ralat. Dalam tutorial kali ini yang punya hajat adalah katakanlah Pak Jo Dumbleh. Terus yang meninggal adalah Mbah Karto ya. Jadi dalam tutorial pada video kali ini yang punya hajat adalah Pak Jo Dumbleh dan yang meninggal adalah Mbah Karto. Baik, saya ulang lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para rawuh sedaya, kula badhe nyela atur pinangka sesulihipun Pak Jodombleh sak keluarga bilih panjenengan ing wekdal punika dipun aturi rawuh lan makempal wonten dalemipun Pak Jodombleh saperlu paring donga pangestu mboten sanes donga pangestu ingkang wilujeng. Bilih ing wekdal punika Pak Jodombleh saperlu kirim donga lan mengeti anggenipun Mbah Karto kundur dumateng jaman kelanggengan dawah 3 dintenipun. Bilih ingkang saaturan jenang sepuh memuli dumateng Ibu Bumi, Bapa Kuwasa, Bapa Adam, Ibu Hawa ingkang manggen kiblat 25 gangsal pancer, mugi-mugia Pak Jodombleh anggenipun kintun dongak lan kintun sapaat dumateng arwahipun Mbah Karto punika saged tinampi saking kersane Gusti Allah, boten wonten alangan punapa-punapa. Pramila saking punika sepindah malih para panjenengan sami, para rawuh, para pinisepuh lan para sesepuh, kula aturi nyekseni lan kula aturi paring donga pangestu. Biasanya dijawab nggih gitu. Terus yang kedua adalah golong. Ingkang saaturan muli metri dumateng arwahipun utawi luhur-luhur ingkang sampun kundur wonten jaman kelanggengan, mugi-mugia para luhur-luhur punika saged tinampi amal kesaenanipun, saged linebur sedaya kalepatan lan dosanipun, kaken inen-inen pikantuk dalan padang, jembara kubure, padhang dalane, lan saged manggen wonten papan sakmestinipun, pikantuk swarga lan janahipun Gusti Allah kang Maha Kuwaos. Pramila saking punika para rawuh sedaya kula aturi paring nyekseni lan donga pangestu. Nggih. Terus yang selanjutnya adalah tumpeng. Ingkang saaturan buceng kuat anguwataken Pak Jodombleh anggenipun cikal bakal Siti kulawan toya ingkang dipun ambah rinten kulawan siang kulawan dalunipun. Saya ulang. Ingkang saaturan buceng kuat nguwataken Pak Jodombleh sak keluarga anggenipun cikal bakal lan manggen wonten Siti lan toya ingkang dipun ambah rinten kulawan dalunipun, nyumerepi ingkang mbaureksa Siti lan toya mriki. Pramila saking punika anggenipun Pak Jodombleh manggen wonten papan panggenan mriki tansah langgeng rahayu wilujeng, boten wonten alangan punapa-punapa, wilujenga kuwata wiwit sakmenika ngantos saklaminipun. Pramila saking punika para rawuh sedaya kula aturi paring nyekseni lan paring donga pangestu ingkang wilujeng. Nggih. Terus yang keempat adalah jenang abang atau jenang sengkala. Ingkang saaturan jenang sengkala nulak sekathahing sedaya kala, mugi-mugia kala ingkang dereng dumawah lan kala ingkang sampun dumawah tansah tinebihna saking keluarganipun Pak Jodombleh sak keluarga, tansah mangya rahayu wilujeng, tinebihna saking sesrimpet lan pepalang sarta rintangan. Mugi-mugia Pak Jodombleh rinten kulawan dalunipun anggenipun pados ngupara lan makarya tansah pinaringan gasara lancara saking kersane Gusti Allah kemawon. Pramila saking punika para kadang pinisepuh sedaya kula paring atur nyekseni lan paring donga pangestu. Nggih. Mekaten atur kula, mbok bilih anggenipun kula matur wonten kirang langkungipun, kirang tatas, kirang titis lan kirang tuntas, kula nyuwun ngapunten ingkang tanpa upami. Cekap semanten wasana, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini tadi ada beberapa kalimat, kita harus memahaminya, yaitu tentang bujang kuat. Tadi kan disebutkan nyumerepi ingkang mbaureksa Siti cikal bakal mriki. Artinya bukan berarti kita itu menyentuh barang goib yang sebagai penunggu tempat itu tadi, bukan. Namun kita itu menghargai pemilik semula atau pemilik asal dari tanah atau tanah tempat Pak Jodombleh itu tadi mendirikan rumah. Ya. Terus di awal ada kata-kata Ibu Bumi, Bapak Kuasa, Bapak Adam, Ibu Hawa ingkang manggen kidrat sekawan pancer. Nah, itu tadi hanyalah serupa sanepan atau kiasan. Ya, itu tadi kiasan. Untuk mendalami kiasan dan sanepan ini, silahkan Anda menanti video yang selanjutnya. Terus yang keempat itu ada jenang sengkolo. Artinya bukan berarti jenang sengkolo itu bisa dijadikan sebagai penangkal musibah, balak, dan lain sebagainya. Namun dengan adanya jenang sengkolo itu nantinya Mbah Yai yang bagian dongo atau yang bagian berdoa ama ada istilahnya nanti harus ada doa tolak balak. Terus tumpeng itu harus ada doa selamat. Golong mulih metri doa kubur, ya toh. Terus ambengan itu adalah doa sapu jagat. Robbana atina fid dunya hasanah dan lain sebagainya dan seterusnya. Nah, kalian semua walaupun dalam ngujub kenduri itu tidak sama persis dengan yang ada dalam tutorial kali ini, tentunya kalian semua harus bisa berkreatif mengolah kata-kata dan bahasa yang benar sesuai dengan ejaan atau gaya bahasa atau tata bahasa Jawa. Jadi jangan sampai ejaan atau tata bahasa Indonesia dijawakan. Terus harus tepat memilih kata ganti. Suatu misal kalau yang sedang mengucapkan itu kita, ya. Jangan mengatakan kawulo, bedakan kawulo dan kulo. Kalau kawulo adalah hamba, tentunya biasa digunakan untuk yang berbicara dengan atasan, pejabat, hakim, raja, dan lain sebagainya. Tetapi kalau kulo adalah individu pribadi. Jadi kalau menurut saya menggunakan kata kawulo itu kurang tepat. Kita seringkali mendengar kata-kata seperti ini di Wiroswara Manten dan lain sebagainya. Nah, ada kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.